sedianing para tamu kakung lan putri kalah monggo katut.
Lelagon tembang kangen lumantar Nirmala kalau dengan dalu menika derek suka pari suka kepareng tinimbalan ingkang mengkugati Bapak Suraji dalasan Ibu Suyati sepindah malih menika sedayanipun para tamu ingkang kinurmatan ngaturaken kawilujengan sedayanipun sugeng lelenggahan kanthi wirunggan sinambi angrahapi pasugatan ingkang sampun kepareng katur bebilih menika lumantar Nirmala lelagon katuraken boten kata lumpen sedayanipun para kadang sinoman sugeng makaryo derek nyengkuyung pun nopeng kadados sajatipun Bapak Suraji sekalian Ibu Suyati anggenipun ngentas pitulus ingkang putra Mas Bagus Khairul Anwar ingkang sampun nampi wahyu jodoh penjenenganipun Kusumaning Ayu Yuliana Safitri putri kinasih Bapak Kasmin sekalian ibu ngeng mijil saking Tawang Rejo Lembean Kilen sepindah malih mugi-mugi kanthi doa restu penjenengan sami punapa ingkang dados hajatipun Bapak Suraji sekalian purwa madya ngantos mangki paripurna manggiya kawilujengan kalis ing sambikala amin. Menika lelagon kana jingaken lumantar Nirmala kula sampun katur swantenipun Nok Rina tembang kangen ingkang kok kalih ingkang katembian rawuh Nok Nina menika setunggal lelagon katuraken Zeh, mriki adane jam 09.00 nggih. Walah. Duh. Ora. Aku ki bojomu lho, Mas. Iya, iya, ya sak lagu. Iya, iya. Oe yo. Oe yo. Ayo kok kok iki. Cara apa? Ayo. Nirmala. Sugeng dalu nak, alhamdulillah pepanggian wonten betok. Betok, nguri. Nguri. Ini wilayah nguri nak. Los nge. Los. Tenggen kula kok, terus yang angel. Waduh. Nah saya calon bojoku tak akan rabi karena covid mas. Aku wis putus asa, wis rondo ya wis ngono ya. Ya, tapi pokok goro-goro corona ini ya. Putus sabar lah nerima. Aku wis rande bojo, aku wis esok tak rabi kelem. Nah, kuwi lho penting anu. Tak pakak nih kiri. Nak iya kuwi lho. Neng nak nikah aku mau neng kaud. Neng kaudi mah. Neng di? Neng kaudi. Bisa neng kaudi. Kau A kok. Neng MUI mas. Dan halal tapi. Cap halal. Ayo nak, tinggal lagu dibutarakan setelah ngisak. Engko wadian ngisak leren. Leren sampai jam 09.00. Sesarengan Nirmala dipun sengkuyung iki apa mburi kok umek kaya anu. Saiki kok binatang tamune yo iki bojomu nek Mas. Mas ene. Bojomu layak nasari mbet. Lah yo layak aku. Pelengku elek men. Bojomu kok akeh. Kok irengan kabeh. Aku sing nawer pira. Sriku ki semain karo Rina malah karo Nina. Kuwi mbok tukokne gambi ireng-ireng aku ya mbak dukane. Gambi kok gambi. Loh. Ayo nak, serat disenani sutek. Pendal rupanya ke kandang. Gih, ayo serat disenani sutek, dang. Gih, monggo, napa nih? Sugeng midhang etaken Nirmala, para tamu. Ibon sengkuyung, sound system, rindi, audio. Pimpinane bisa menghubungi Bapak Reksi. Saya urep ya. Saya. Solo.
sing tak tunggu kowe ngaji dingin tenge mangu nganti lingsir serengin ini ana kini aku nunggu kong telepon malah berpateni makin laku itu betul irang memas titak cinta lali cinta dan cepet hari waktu. Yo. Mambengi mbok kapakne tol. Kene iki wis suwi ra tau nyang ora kur. Lho penak eram lho. Suwi ranyang nok ngene iki. Aja mbok pameri ngono kuwi. Tukang kendange sok. Keringetku brobol. Yo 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 yo. Si tukang kendang malah gringgingen. Sikile malah telu. Tukang kendange jan. Ya, wi ganteng ya mesine ya saka kono. Mekke sieng karo aku piye mbok idek iki. Lho lho lho. Cah cilik. Mae mah menengan nduk, kuwi rada bringas mambengi. Jen, jen. Napa pak? Napa? Tol, celok tol. Sopo sing nyeluk? Wah alah. Iki oh, ngono bolok. Nyeluk. Bolok. Waluar ngetan ke dikai. Bolondong banteng. Jompong. Bolon jompong. Oh, nah. Lu ngerti jompong, lu ngerti wilayah Nguri. Hidung Panji. Kuwi nggon apa? Iku desa kok, mbok kira nggon. Tak kira nggon adol apa? Lho, nggon udruk ngono. Aku dolen. Jen jen ni ku meneng ganti kenyakanmu sejak nyuprian ni hati ku Oh,
dirimu mesti tak jiwa, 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 jiwa. Mendir-mendir nak. Lah nyapa mas? Iya nak cocok kuwi, ya tak ambu isi. Isian kono. Lah cili. Ayo nih kayo. Loh, mana bau dia? Pasak ngene tukang kendang. Iya iki wae tukang kendang iki, sing iki. Dadi ki semene nek. Nah nek teko kene. Yo piye lah. Tak wapok ngono lho. Ayo. Iya. Iya. Sensor sensor. Aku ke wis incat mbok pencampak. Astagfirullahaladzim. Ya kira tukang kendang. Lho. Anu, ngapunten jenengan sinten? Nggih, dapuk napa? Melu-melu ae. Ora nyapa-nyapa. Senggake fales lho, Mas. Alah. Kowe rong ros gak isor. Teko telak. So teko ndi-ndi ae ya. Selak isak. Selak ngisak, Nak. Jompong. Menungso ngono kuwi. Ngawur kaya ngono rek. Lah adoh aku. Tapi kuwi ora teko telak, Mas. Jen-jeni ngono ta. Sekeso nggih, Pak? Lah, delokan sikile ditekuk iki lho. Yo lah wi wis sesek. Kacamatane tiga. Matur nuwun Nak Nina. Pangapunten sedayanipun mangke badhe ngisak kalajengaken. Nggih, menika mbok pilih sampun titiwanci adzan salat ngisak betok nguri dan sekitarnya. Nduwun.